Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu lagi di channel Indah Rati Channel yang siap menghibur dimanapun Anda Ada, berada. berada Alhamdulillah ya Allah Iki Intan sore sudah mandi, sudah cantik Sudah pakai minyak wangi Terus keleknya juga udah nggak bosok Terus ini udah keramas Terus pokoknya bendino Intan kuih keramas ya pemirsa ya. Jadi Mben sore kuih Nek orang keramas ki paling corone ungkrap Jadi kuih Uh, suatu kewajiban ngoten nggih. <tuh> Mascarane unggah apa bedigal deko mm -mm, so, <tuh> Oke, okay, di konten kali ini yo. apa-apa, Dok. -apa, anu jenengan iki anu eh Bu, Intan ki dhemang ngomong ngene. Ibu Ade ora tau maca eh mrene ngono. tapi aku warai yo Mbak Indah mrene ngono ya. Dadi dino iki jenengan bakalan, Ayuh, okay. bakalan di tendani Intan Bu tapi intan pie, mboh engko Intan isane piye engko di lipstiki, di alisi terus nganggo وردah percaya Ibu. Iya engko. <laughs> Makane kuwi dadi guyon iki pemirsa ya. Dadi warai Indah ya. Sing apik ya, jos ngono ya. Yeah. Oke, okay, yeah. jadi piye keseruane langsung wae kita cu Duh.

terus juga enek blush on lipstick uh -oh. terus enek uh, wes, enek macem-macem Intan itu pegang apa brush kuas kuas, kuas dingo blush on ya hmm. Wes untuk anu pertama iki buku wes ora dandan -dan. Bu Jajal mah dipreni jenengan bar mek lumbu apa mek kates ya Bu Jajal mek hmm. lumbu kolam, jadi iki sama sekali tidak pakai anu ya tidak pakai make up sama sekali jadi pertama tan itu tan Rai-nya di Zoi itu tadi, di foundation, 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 nah yang itu, jadi itu dicerotkan, nah itu di, dicerotkan lah, kok terus diusapkan wajahnya ibu, nah, tul-tul-tul-tul-tul, ngono ya Tania, ya, satu-satu sebelah sini, rata-rata yang kena, Titul-tul setan di wajah semuanya nduk Tan. Nah, terus lagi. Nah, di bathok semuanya pokoknya diratakan, oke? Okay? lagi diratakan, ya Allah nek ngeratakno teh koyok ngecat tembok ngono le, tok iso. Kuwi iki wajahhe ibu tan alon-alon yo Tan. Lah ya kaya dang ya dio sok-sok Manut yuk Nah, beda di nih, soalnya yang ngono cah boy kia di nih, gelem cah. Alhamdulillah, wah meripatin jebres kape. Wah, suara apa apa, ayo langsung. Ayo, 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 iya, ayo. <laughs> ayo, wes. Alhamdulillah, wong iki apa ketemuan sih malah. Hmm. saya tuh belum itu batu masih sengklar itu <laughs> itu saya belum belum rata itu ayo diratakan nek bedaan intan itu pakai foundation. motan Itu pipinya yang sebelah sana juga belum. Lha Wes, terus Intan isone mau sakmono, iki dadi ora tak ratakno, ya ora bakal tak benderno ya, Bu, ya. Iki emang hasil karya dari Intan. Oke. Sekarang wedakan Tan, diwedaka, ya Allah. Aku aku ki tak templekno ngono wis Ibu Ya Allah, ya Allah. <tuk naik> <tuk naik> ya wong grendeg asare nemeh ta. Oh apa jago grendeg grendeg. Apa nawang? Iki rai dudu kasihan ta. <tuk> Aduh. <naik> ya wis tunggu tunggu yuk, lho rasane. Ha wes terus? Iya wes, oke, sip. Iya, heeh, <tuk naik> Iki ki dipadakno karo Intan nek lagi wedaan ngono ya. Heeh wis iki real yo pemirsa yo <tuk> karya dari Intan aku ora bakalan menekno ora bakal nratakno juga. Apane sing dijus-jus? Ya Allah. Ya ya Pi. Ning ndi ning iki tukang dandani iki yeah. nek nganggo blush on ki parake iki mendhuwur Bu iki nek iki jenengan jedlong yeah. mengisor. <pastu> Ya Allah, apa-apa. Nah, tan, itu belum nah, itulah si si itu loh yang sebelahnya itu loh belum. Nah, ayo di suku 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 Lah wes. Nah, sing satunya, sing satunya, sing satunya. Nah. Mm -hmm. Ayo pelan pelan, nah, pelan, -pelan ya. Ya wes <laughs> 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 ayo, ayo. Cus, anu langsung dipakein alistan. iku dinggo ngeratakno alis e lebu nek nganggo alis sing sebelah kono ne oh, kuwi kan ana 2 fungsi oh, sing satu gambari Ibu alis dicembak alis e alis iki ayo piye mm. mm. awas keculek awas iki nek menawa Intan sok MUA terkenal opo kekuasaan Allah yo tan hmm. yo hmm. tak ada yang takmu nduk ugung ugung ketoro tanggile tan jane oh, sapa ra mm heeh -hmm. sing langsung jret oh. ngono loh tan oh, sing gitu. diikuti alurnya tan mengikuti alur tan yo lo iki ibu gue tenanan iki yo ya. neh hmm. sing sebelah kono nyok Bele. sebrange seberangi nek bengkong salah si sing diukir hmm. terukir ayu. nama indah ayu, ayu, ayu. <laughs> alhamdulillah. Wes, wes, alhamdulillah. Terus, terakhir ayu. tan. Terakhir. Terakhir Ibu ga oleh ngocose oh ya Ibu nah, ya. Nah, nah. Gak oleh Nenai. ngocose. Intan, anu Tan meripate Ibu kan merem terus dikek ingene Tan nganggo tangan Tan. Dikeki oh, Ibu milih tok warna apa? Enggak usah pake beras. Ora usah jenenge esedo. Ora usah mbok tuwekan sampe tenanan, bingkut jebol oh. ya. Pelan-pelan ae ngene. ngono terus kok neng motor nih ibu sing sini cris gitu wes sambil ini yang ini ini cris gitu okay. di sisi hmm kui nah kui neh tan urung ketoro belum ketara itu nah sebelah sana diratakan oke sebelahnya tan kalau udah yang satunya mata yang satunya lagi belum diratakan dok benora kayak barong se udah lagi dikit lagi yang sana nah udah udah oke sip dan tahap terakhir adalah pemakaian lipstick Benora Pucet jadi make up kuih pelengkapi adalah lipstick ya next misal wes make upan aku yakin bikin intan sing dari hati mesti tambah natural dan yeah. fresh. Oh, yes. Eh,

Ayo tuh diratain do, itu yang atas belum. desing <talan> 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 <hetis> maca, ini desing ngeklek, piye lah Eh, intan intan, anu ibu kan,

hasil dari make upnya Intan kayak ini lagi enjipo anu lagi enjipo anu. ibu yang kebelakang di bongkar pasang iya, iya iya, iya, iya aku di Sumedang pas-pas, pas jadi mau isu ini Intan pasti di ibuku ya apa dijaga konten fan fanpake Intan jalan-jalan kuliner aku ini di iso-iso ya Allah ibuku diselentak watengi ngantain jumbul ngantain ngantain jungkel ngantain jungkel tapi Intan memang iya bareng-baring langsung minta maaf iya, iya, iya iya, hasil real Lho, Bu ya pemirsa. Dadi nek hasil Intan, perbedaannya nek hasil Intan ke wedake ora ngalor ngidul ya pertama. Ya Allah, ya Allah. Menurut temapektan ngono. Apik. Apik. Arti apa malah medeni. Jujur. cantik cantik berarti, berarti jenengan kudu betina kaya ngono Bu ngono lo ya Lho bisa dilihat ya pemirsa, Intan tertawa bahagia di atas penderitaan ibunya sendiri. Ibu saya pasang yang tengah Mardam. Manuk melayu ibu oh. Aduh ya Allah. Hmm. Terus eh ibu tak review nih make up dari Intan. Lah terus kui Bu ya, kui alis kuwi ibu ya. Alis kan kudune kan kok kene ya bu ya ora wis ta ora usah dipyu gak usah alis kan ngene iki lho ya kok kene kudune kan jlentih terus mengisor reh ya nek kuwi iki alisen jenengan kok dalan brabowan bu ya <tik> dadi iki koyok dalan sing ora tak tentu arah ngono iki lho sing sitoke dalan liyane. Hmm, kuwi. Terus iki ese done iki nek sine lumayan, Bu. Mm, ya. Mm -mm, berarti berarti seumpama nilai 1 sampai 10 ki Intan mesti nilaine lah setengah ya. Iya, wis sekarep akeh lah pokoke satus mm, Terus itos, iki, iki untu iki ne iki, bleber, tekan cangkem Ibu kuwi, Bu. apa nek ese apa ne, jenenge blush on?

Emang hmm. ini adalah karya Intan Dwi Nurhayati dan yang terakhir adalah lipstick with oh, lipstick. yo ya, lipstick ku yo kaya anu Bu Cinta terlarang Bu. Jadi koyok kaya, oh, kaya sendur kuwi rene yeah. ngalor sing kono ngidul. Dadi ki oh. terpisah Nuki lho Bu. Lho yo ya. jenengan coba untuk berkaca kembali piye lipstick yang jenengan jebres kok Cinta terlarang kuwi pokoke. Oh, cinta terlarang. Tenan Bu ya Allah. Iki Bu yo. Ya. <laughs> He Bu. Iki Bu yo ya. jenengan langsung tak gawa gini kene kasdut oh, ya. ki Castutin bu piye bu roh jenengan kok keadaan kok ngene gigi Bapak ke lo bu ya Isah-isah ne nolo ya Allah Biasanya kan jenengan kan yo anu no Ora bu paling Ki langsung tergila-gila Jalok PDKT bu palingan CLBK bu palingan Ora popo lah kok eh Ora popo Ben Dipitnah itu adalah salah satu jalan Untuk mengurangi dosa kita Iya wassalamualaikum warahmatullahi uh, uh, wabarakatuh kurang jorah penutupannya rangunu je wes tan intan puas pie jejal wes cantik mm -mm, wes mungkin niki intan memang yoi soneko yang nguluki harap dimaklumi ya pemirsa Mohon maaf jika ada kesalahan atau kata-kata yang menyinggung di hati para pemirsa. Wis pokoke intine matur suwun go kalian sing wis support dengan cara like, komen dan subscribe. Ojalalah di sarsake-sake ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Dan paling penting Dinyalakan notifikasi, benek semisal channel Endah Rati upload yang terbaru kalian tidak akan ketinggalan. Nah, wis monose, ya? cekap, semonton. Nah, Wassalamualaikum wabarakatuh, warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tu. Cukup!